Kaya Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ini ora melok dosa tapi siap nyafaati umat sing tukang dosa. Mulane apik-apike Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah wong ora melok dosa kok mikir nasibe wong dosa. Iku nak ra saking apike wong. Ora melok dosa mikir nasibe wong. Lah repote sing dosa dhewe ora mikir nasibe. Lah mulane kula nabi Kanjeng Nabi sakake. Cuma kok ora pantes wong beliau karuan para pangeran tak sakene, tapi kula mesti sakake. Lah opo mikir wong sing ora melok dosa kok mikir wong sing napa? Dosa. Mulane sampean nak kepen tambah sayang ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nganggo pikiran. Maksudnya orang lagu tok Gus Sapang. Jadi sayang Nabi iku ya nganggo lagu Gus Sapang ya oleh. Tapi juga harus pakai konstruksi napa? Pikiran bil aqlis salim. Kula nak delok hadis syafaat itu nangis. Lha ora melok dosa kok mikir nasibe wong dosa. Wong mestine mlebu swarga awal mundur gara-gara demi umatnya sing kakean dosa. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardo. Muhammad kamu akan dikasih Tuhanmu kemudian Anda puas. Fatardo itu ridho itu puas. Dawe Nabi seperti fa la ardo wa wahidun min ummati finnar. Dari tola ardo kula boten bakal ridho, boten bakal seneng wa wahidun min ummati finnar. Selagi umat saya yang ahli tauhid masuk niku sing bulet-bulet. Niku dipikir Nabi. Mulane sampeyan aku pengen dipikir Nabi syaratnya ojo-ojo terus non. Itu ndak pemahaman yang benar. Tapi saya pastikan makanya ketika Abdul Hasan As-Sadili ketemu orang soleh yang sangat fanatik, wong kudu bener terus. Abdul Hasan marah, jika Anda memaksakan orang harus bener terus, berarti faqat ahabba Allah tadharu syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang terlalu ideal itu berarti ingin orang ketok syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana yang jenengan butuh tabah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi. Jadi beliau diriwayati tahajud itu demi punya hak napa? Syafaat. Nah,